aku kangen. Wah, iki. Kangen karo sliramu. Hei, jadi pangan kuwi to. Jaluk apa piye? Hei, Jaluk apa piye? Jaluk. Wis. Wis Dang, terus nih. Iki apa? Lho, kok jaran iki. Iki sapa? Iki sapa? Ora ora aku kenal aku. Kowe iki sapa? Aku iki Pakno. Lah kok ngerayu mintul. Dek mintul. Pakno, kok Dek ngene? mintul. Kaya ngono iki kelakuanmu. Sampeyan kok mungkret to, Pakno? Iki Pakno bar loro tipes. Iki ngono. Iki mang saka ngomah ya gowedhe dhuwur bareng kademen terus mungkret. Ya ngono to Pakno? Yo yae. Kowe terang blogok jaran kowe iki. Lah kowe iki lho wis gandengan karo aku malah rayu-rayuan karo konoan. Lah aku mang dirayu le, Pakno. Blogok jaran iki. Peng- Lah pancen Dek mintul ki nggonku lho kok mbok rayu. Ya Pakno. Lancang kowe iki blogok jaran. Blogok neh. Terus, Pakno. Dek mintul, Dalem. kamu tahu nggak apa artinya cinta? Asik Enggak, Pakno, apa? Pakno. Cinta itu manis. Manis itu madu. Madu. Madu itu dari tawon. Tawon itu punya entuk. Kalau kamu cinta aku, maukah kamu aku entuk? Alah. Bocah pot. Ye. Kanca gembira alirat-lirat dina minggu adik jawil mas wite kelopo rayo matur luar biasa di luar. Sugeng dalu Mas Akbar. Sugeng dalu Mbak Mintul. Kita lama tidak berjumpa loh ya. Ya lama tidak berjumpa sekali. Sudah 1 tahun kayaknya. Walah ora wong wingi lagi petruk ning pagu ya petruk. Oh, Iki lho, betul ya. kowe nganggo mic iki ae lho, aja nganggo mic iki. Penak sing iki ya. Mic iki nak sing dicet abang. Mas Akbar ini semakin hari semakin bersinar. Semakin ganteng ya wong itu. Ya iya to Akbar nek jejer karo aku kan mirip to. Mirip. Yo. Yuh. Kowe aja hahi-hahi mbiyen kita apa saiki kita apa tak idone raiku lho. Ngosen to. Kowe kaya duwe hubungan pribadi privasi Loh. dengan Mbak Mintul to. Ada no hubungan privasi antara aku karo Mintul. Tapi ketake Mbak Mintul ora ngakoni kok. Loh. Kowe aja lain di bibir lain di hati lho. Kowe aja selak karo batinmu lho. Selak Jelasno apa? ben warga masyarakat kene roh. Biyen tau duwe hubungan apa? Nuwun sewu Bapak Ibu, kok kula mboten pamer, mboten sombong. Niki kula jelas nih malam hari ini juga Mintul niku sejatine sinten. Sopo? Sopo? Lah ya kowe iki lho sapa? Wah, ancen lambe wedok. Ya ngapa lambe wedok ya masalah bagi lo. Halo gue en. Kowe lah alah rumangsa. Cara gelem macak wedok no asline jek ayu aku. Biyo. Masih udah kowe? Halah ngene macak lanang ngene lin mas karo aku ndusel ya. Lepat ra dalane ciut tok. Susuku bareng di ngonek-ngonek Pak aku keri. Lanang bareng kok masaku. Ayo Wong salam kok. sik no. Mbak Mintul sampean salam. Salam kanggo warga masyarakat kene. Oh nggih. Iki sugeng jalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Salam warahmatullahi wabarakatuh. Iki sehat sedaya Bu, Pak. Sehat. Yo sehat to Dul nek lara yo ning rumah sakit kok goblokmu lho. Hei. Maksudnya Kowe pola gero lek aku goblok.
abang-abang lambe Oh, ngono lho. Lah iya. Oh, Wong abang-abang lambe kok. Lanjutkan, Mbak. Lanjutkan. Nggih niki teng mriki ningali napa to? Iki bocah Lho piye? nyapa aku takok. Ya rene nduk tak dusi sik ya rene. Ngancammu lho medeni wong iso. Lah iya. Ngancam. Iki rene iki dalam rangka bersih desa. Nah. Iki ana pagelaran wayang kulit jeruk. kulit kebo to Mas. Lah ya wayang. kulit kebo. Lah iki masyarakat ki padha mirsani Ah. nonton wayang kulit karo nonton awakmu. Berarti awakmu gak ditonton. Loh, aku barang terus kowe Mas Akbar. Walah ngono. Iya no. Ya berarti didongakne. Ya, Ndonga apa? Ndonga apa? Tetap doanya semoga warga sini sehat selalu, panjang umur, rezekine kathah. Amin. Amin. Sing dereng rabi mugi-mugi ndang angsal jodoh. Amin. Amin. Sing sampun rabi mugi-mugi ndang seling. Gak. Aja selingkuh ngono lho. Wong kowe mek tak omongi kowe ngene lho. Nek masalah omah-omah iku iki rung pengalaman. Syukur we. Wong omah-omah iku kan mempunyai keluarga. Betul. Keluarga kuwi duwe anak, keluarga kuwi duwe bojo. Leres. Saiki kula takok kali sampean. Tekon apa Mas? Bedane apa sayang anak karo sayang bojo? Kuwi raro ya urung rabi kok. Lho, ya nek mbak menawa dhek iso urun rembug Sayang anak karo sayang bojo. ayo padha wae tresnane ora ono dibeda-bedake antara bojo dan anak itu sama karena kesatuan keluarga. Dawa tapi gak masuk blas sampean iki. Pendapat sampean iki gak masuk blas. Apa bedane sayang anak karo sayang ibu? Apa dulu? Lek sayang anak, Aduh, iki wong lanang ya. Ya. Lek sayang ibu ya di apa ya? Di belanja no, ibu. Alah, biasa. bojo. Kewajiban itu, kewajiban. Anak sekolahne Mbak. Sekolahne. Ya? Kewajiban kabeh paham. Sampean berarti urung paham. Bedane apa sayang anak karo sayang bojo? Bedane sayang anak karo sayang bojo. Heeh. Nek sayang anak, anake pas dolanan, jelalah kok katoke mlorot. Heeh. Langsung diceluk, nduk, katoke mlorot lho, terus diunjukne. Wis sayang anak. Sayang anak. Lah nek sayang bojo Mas? Beda karo sayang anak. Lho, sik to. Lah ya piye? Nek sayang anak mau. Sayang anak, pamane pamane dolan. Anake dolanan kok peluwayan lho, jelalah katoke mlorot. Nduk, apa ra isin, katoke mlorot. Ayo diunjukne sik, serut. Aman. Sayang anak. Lek Sayang bojo. anak. Nek sayang bojo? Beda karo sayang anak. Sik. Lah ya piye? Piye sayang bojo piye? Nek sayang anak lan anake katoke mlorot. Terus diunjukne. Diunjukne. Heeh, srit. Srit. Terus nek sayang bojo iki. Pamane bojone katoke mlorot. Heeh, bojone terus Ya wis katoke dilorotne pisan no. rumangsaku. Ora Sampeyan kok pengalaman. kok iso. Mulane sampean ki ndang rabi, Ya ngosik mengajar karir. Sampean umure pira? Aku ya 24 lho. Umur 24 kok iso trimo dienggo nguyuh tok iki lho. Tak antemi lho. Iso Kowe iki ngawur. jane barang konoan apa talang air kowe iki? Yo ngene iki mengajar karir dulu biar mendapatkan memperbanyak pengalaman. Orang itu nikah itu mempercepat rezeki, nikah itu buka rezeki. Alah kok mesti. Karena ada dalilnya. Dalilnya apa Mas itu? Wong kuwi kudu cepet nikah sebab wong nikah niku buka dalan loro. Apa wae? Sing siji dalane rezeki, sing loro dalane barokah bayi piye to kae? Gawe Barokah. menjebak lho mong. Ora menjebak dalane rezeki Mas. Wong nikah niku mesti buka dalane rezeki. Dawuhe Presiden Jan Cuker, Sujiwo Tejo Mengatakan wong ngino pangeran wong ngenyek Gusti Allah ora usah perlu ngebong masjid, ora usah perlu ngewek-ngewek Al-Qur'an. Sampean mikir sesuk sing arep tak pangan apa kuwi padha karo ngino pangeran sampean. oh, nganggep sepele Gusti Allah. Lah rezeki niku hak rezeki pesti ya. Oh, iya ya. Sing nomor loro barokah. Heeh. Barokah niku ziyadatul khair minallah. Gak paham sampean. Gak paham. Aku ora paham, Mbak Mintul ora paham nek. Iya ora paham apa neh iki wong agamane reyok. Mosok Mbak. Islam tulen nek. Niki nggih ta ziyadatul khair minallah, bertambahnya kebaikan dan ridho dari Allah niku barokah. Oh. Rugi sampean bapak sampean rugi nek jenakno jeneng Akbar berarti. Loh, ya ora no. Kudune sampean iki patemo. Wong ganteng kok patemo to. Ayo, ganteng kok patemo lho. Ganteng kok patemo. Wi lho Mbak Mintul. Mbak Mintul. Wis ketemu karo Mas Yudo purung. Lah nek kula kalih Mbak Mintul, sayangku, Iya. cintaku hanya untukmu walaupun di dunia ini ada wanita selain kamu, kamu tetap yang aku cinta. Beribu bintang di langit hanya satu yang bercahaya, beribu wanita cantik hanya kamu yang aku cinta. Lagu. Ah.
Upama dirayu Mas Mak Jajal Yudo, rayu terus. Boleh saya merayu. Pakai gamelan apa musik? Loh, cah modern kok padakne. Ya musik no. Ya musik ta. Musik. Paling yo wong ayu paling kuwi Ah, paling. sorry Paling ye, kuwi. sorry ye. Oh, Musik-musik Pak. C. C. Pamit aku. Sik. Dipasne sik to. Heh? Dipasne. Kok kaya ngene mondol. C saya bro C. Pamintaku. Dul aku kangen. Wah, iki. Kangen karo sliramu. Hei, jadi pangan kuwi. Jaluk piye? Hei, Jaluk apa piye? Jaluk. Ah. Wis dang terus nih. Mbok guak ora lho. Ora tak simpen ngene. Tak sawang-sawang Iya. fotomu nang kamarku. Piye? Berarti sih sampean simpen ya fotone Tak kae. simpen dong fotone malah kayak kartu nikahku kena fotone mbok klentek nek wisan Diganti apa? Doraemon. Tak kira ndas pite. Terus. Yen aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu nang dompetku. Jawablah sejujurnya sayang. Raga. Apa kowe ra krasa tak batin samben Raga. ra bakal ilang anu muni anuku. Anu iki apa? Konotasine anu iki lho apa? Kono maksudnya anu iki lho apa? Aku mana pengen mengorin tapi gak betah. Sik. Iki apa? Kok jaran iki. Iki sapa? Iki sapa? Ora aku ora kenal aku. Kowe iki sapa? Aku iki Pakno. Lah kok ngerayu mintul. Dek mintul. Pakno, kok Dek ngene? mintul. Kaya ngono iki kelakuanmu. Sampean kok mungkret to, Pakno? Iki Pakno bar loro tipes. Iki ngono. Iki mang saka ngomah ya gowedhe dhuwur bareng kademen terus mungkret. Ya ngono to Pakno? Yo yae. Kowe terang blogok jaran kowe iki. Iki kok lak sewengi dlogo. Lah kowe iki lho wis gandengan karo aku malah rayu-rayuan karo konoan. Lah aku mang dirayu le, Pakno. Blogok jaran iki. Ping papat. Papat pisan. Dlogo iki aja kerep-kerep. Aja kerep-kerep ngono Diganti lho. lah. Piye Dek Mintul? Sampean mang rene harus sapa, Pakno? Piye? Kok sarung saya jebol kabeh kok ngene iki? Anu kena rokok. Blogok jaran kok. Loh, Pak Dlogok. Dlogok nek. Wis dlogoke pisan tok. Pakno karaktere ngono. Iya, tapi suarane kurang gede lho, no. Gedekne. Piye to Dek Mindul? Piye Dek Mintul? Aimu no. Lah ora gawe aimu no. Kok iso? Aimu dhewe. Dek Mintul. Kowe iki lho wis dadi wekku kok malah rayu-rayuan karo kenekan. Sik. Aku kok curiga iki ketoke dudu Pakno iki. Ketoke kok dudu. Ketoke dudu Pakno. Sik, jabatan. Lah, oh Mukidi. Walah, Mukidi. Kowe iki Mukidi, Mukidi. kowe iki dudu Pakno. Kowe iki Mukidi. Pertamane mungkin terus anu malah Pakno. Pakno Lah iki iya. mbute akeh. Geting aku. Rambut kok Lah ya rambut. Lah ya Lha emang apa krungu? embut. Lah, Dok. malah dibanter nih. Lho, sik aku kok curiga. Curiganya apa? Nek gundule kaya Mukidi, tapi nek cangkeme kok kaya penyok. Pancen ki raiku kabeh pokok channel kabeh. Kowe pengen krayu, Pengen padha krayu. Aku gak oleh. Lah pancen Dek Mintul ki nggonku lho kok mbok rayu. Ya Pakno. Lancang iki blogok jaran. Dlogok nek. Terus Pakno. Dek Mintul, Dalem. kamu tahu nggak apa artinya cinta? Asik Enggak, Pakno, apa? Pakno. Cinta itu manis. Manis itu madu. Madu. Madu itu dari tawon. Tawon itu punya entup. Kalau kamu cinta aku, maukah kamu aku entup? Alah.
Bocah potonganmu kaya kura-kura. Penting kan kaya Pakno. Logok jaran. Iya iya. Logok. Logok tok. Ya rayune. Dirayu Dirayu nek toh. pancen bener-bener Pakno dirayu. Dirayu, Pak Noi pinter nyanyi lho Pak Noi. Pak Noi pinter nyanyi nembang. Duwike akeh. Nyanyi gaya nopo. Pak Noi duwite oke lho, biasanya nek kantonge oke lho, iki nek ora duwite. Pakno wong mampu Lho lah iya. Mampu apa? Mampu golek utangan. Ndang dirayu. Oh, rayu, musik apa gamelan? Musik kok gamelan. Gamelan. Weh lagi. Awas kowe nek nganti pamit aku tak tonyo ndasmu kowe. Akeh pelok kok iki slendro. Oh iya iya. Oh, Slendro, Slendro. Slendro, Mbah. Apik slentem iso nyuara wedok. Kae grup lawan. Dah. Weh dirayu iki Pak Noi. Weh itu Pak. Weh. Aja rene ketutupan gamelan, ketutupan gong rono ae. Hati-hati Lah, rada-rada. Kae pisanane piye kae? Mbah. Sing endi sing apa? Sing di. pamit aku. Udu. Slendro. Wah. Iya. Apa tok kae jane? Duh. Sing ndi? Heeh, Dang, Slendro. Oh sinam kata. Najan wujud. Alah. Masa kuwi. Wiwitane. Nah, Kuwi lho. Marai kowe. Ora marai. Ora Pakno. Kok mari delogok jaran. Drogok neh. Heeh. Wiwitane handerek sang pekik. Nek pas pekik kowe madhep rono. Lah nek pas madhep rene pekok. Terus Priya kakung. Priya bagus. Priya jumbleng. Priya bagus. Ya. Bagus. Arep marai. Duh, ora. Kira aku ora iso diwarai. Yo Pak No. Delogok. Logok neh. Dalang kok didelogok-delogok. Lah iya. Priya bagus kang olah budaya. Sowan menyang kutha gedhe. Pak Noi karo cah-cah kon cek kodam lho tak omongi dhek kodame komodo ngono lho. Anu cek kodam 5 Brawijaya apa? Kodam 5 Beda. Brawijaya. Yo, terus. Bendera terus kayung-yung. Selendang kuning Enak suarane. kang saking wukir. Cek. Yo kaya nuntun wong picek. Roman Ya digandeng ngene lho Gak Pak No. romantis belas. Pak No. Digandeng. Digandeng. Dan Mbak Mintul. Nggih. Badhe guak batang nggih. Sanes iki cetek, Mas. blogok jaran Logok neh. kok batang. Swara kurang permono ning wasis ngungkro. Sik. Nyapa? Apa? Cepot e. Cepat e. Weh. Iya. Ya, kok tak cek udame. Terus Angungkrung marang bendolan anggung Anggung kan lho marai. Yo ora. Iso meneng ora? Iso. Logok jaran. Iya. Terus ya. Dyah sulis yo pijer ngincangake alis. Pancen nggih variatif nggon Variatif, swanten Pak. nggih. Apa-apa. Cengkokipun kan Suarane benten. Penak. Heeh. Raine sing temunyo. Terus tresno sesideman. Pripun Apik, swanten wis apik. Oh, Pak Noi ra apa-apa. Ora Pak Noi mesti ora apa-apa. Apa-apa. Ora masalah. Ora masalah. Nembang gak iso, sing penting iso apa no? Sing penting iso ndelogok jaran. Iya. Ayo nyanyi Mbak Siap. Mintul. Yo, nggih. Ayo Dek Mintul. Arep ngaturke apa? Kanggo Kowe kono lho no. Heeh. Aku wis Aku ini, sebelah ngono ben tengah. Nah, ngono no. Pak No, Apa Dek mungkin ada Mintul? kata-kata terakhir? Kata-kata terakhir koyo arep bongko ae.
Kan maksudnya kanggo warga masyarakat kene lho. Oh, kanggo warga masyarakat. Muga-muga sedaya warga masyarakat mriki sehat walafiat. Sehat oleh rezeki sing barokah. Amin. Amin. Yo, arep nyanyi apa Mbak Mintul? Monggo terselah. Terserah kok terselah. Terselah nyelah untumu. Jare sampean ngejak aku nyanyi, Mang Teko. Apa? Apa? Lagu terbaru apa to sing spirali? Viral kok spiral. Apa? Kawin kontrak. Lah kok malah jape aku gak seneng kontrak, seneng kawine. Aku pengen anu kawin asli kok. Ayo apa? Apa? Apa Mas Mondo? Cinta tak terpisahkan. Oke. Oke. Coba diaturke kanggo pembukaan. Yo, cinta terpisahkan bersama Pak No Tipes. Pak No Tipes bersama Mbak Mintul. Yuk, Mas Tris, garapan sing jos. Ya. Mangga. Berjabat